Syukur mlaku gak niteni aku. Kemrene. Rene paling. Dukure kono plakate. Oh ya Rene. Ya alhamdulillah rada eling titik gitu. Mari aku tak nge konten tentang tukang gabut aja lur. Gas gabut. Bingung gak lah apa ya. Wes, nge konten ngono ya. Mana kita mana kan? Soalnya mudun hati-hati. Soalnya mau curangnya lur. Pinggir. Nah, kudu ngilangin nek mlaku cok kenceng. Bahaya. Mlaku sikile kudu diring. Perkara apa sandalku gak ono ikune gak apa jenenge kalau gripe lah intine lagi mau ngicaki watu akeh lumute kayak ngene iki gak ndelok aku ya kurang apa jenenge kurang waspada. Kudu nyeker aja. Tapi serasi nggo sandal. Kata buah sandalku. Oh, kok ini bahaya lur. Langsung jurang pinggir lur. Jeru lur. Kayak rasaku nang arek air lur. Coperu. Oh. Bolongan iki lur. Coperu lur. Hati-hati lur. Waduh. Nunggu sing akeh wis. Bismillah. Berasa. Wow, ngeri. Iku saking ketutupan cuket lur. Aslinya cower lur, bahaya lur. Krungu suara banyu menandakan ya alhamdulillah mulai rada dekat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Masyo apale kulu tok ya wis penting dungane lur. Tetek tek ati. Gak usah ragu. Kadang iku kene iku ya apa lur ya. Sing garai tubuh lemah iku otake awak dhewe. Dadi ya wis ya apa carane kene iso mengendalikan pikiran kene dhewe lur.
Aslinya dende gue amat insya Allah. Pending ya gue mau pikirannya Joko. Ojo iku lur. Mau kan lagi nih. Saya ingin nyoba gini. Ini nih ojo panik. Don't panic. Wih, iki ono tangga-tangga iki lur. Apa iki? Penasaran aku tambah. Tambah penasaran ini iki. Wah, alhamdulillah. Alhamdulillah ono sedingi lur. So adus alhamdulillah. Syukur ya Allah. Wah, apik lur. Masya Allah. Tidak nunggu ini mau ke sasar lur. Tempat air minum. Dilarang mandi, menabur bunga. Wih, gak nih ngombe lur. Aku berhubung aku mau nggo kopi lur ya. Nggo kopi. Terus kopi ini kayak rindi nih ceritanya ngono. Aku nggo 2 gelas lur, 2 gelas. Niatinnya nih tak nikmati ya angin liku. Nikmati ngono lho. Iku gugup soalnya ngelak lur, mari mangan mau. Sik sandal copot sik sing sopan. Bismillah. Ya nih kate ngombe lur. Wis ana kotoke gak ngurus wis. Syukur alhamdulillah ya Allah. Mau gak oleh mandi berarti lek ra mbuh oleh tak mending nang jedinge ojo nang kene lur ya menghargai. Si kini ayo iku kusi apa? Ah iki opo terjemahan lur. Bagi sampean sing ngertos sih pen terjemahno lah. Nang kolom komentar oke. Okay? Iya membuat ini apa lur? Gak ngerti. Ono panci-panci barang lur. Sepunten nih mbak, nggak kelambi, celana ndak. Iki paling kuat. Assalamualaikum. Jeding. Oh banyu lur. Kapan ketoro ya? Banyu lur.
Iki guane. Mbok iki jenenge gua apa lur? Pokoke air terjun Cebol lah apa? Kok nang ngono sekitar kono. Alhamdulillah aku mau mari ngombe. Jadi rotok seger titik. Lebih dari cukup alhamdulillah. Enak iki nang kene. Menikmati alam loh. Banyune seger ya ketok. Sadurunge balik sapu-sapu sih. Soalnya wis ngekei udara seger. Terus ya kei air seger. Nggak sapu, gak disapu. Ini mah kulon nih lor, bisa kayak sembayang nih. Bukan situ. Emang soalnya gini api. Ayo nak gon sampah berarti geser untuk kono. Oh iya, aku mau ke atas lur. Cio, aku tak menikmati dinginnya sini dengan cara bermandi lur. Mari mandi, baru ngadusi sepeda lur. Sericik. Kau pengen adus. Lekna legenda kan biasanya selendang ya. Di Jowo Torup lek gak salah. Iku cek bidadari ini gak sambal nang kayangan nang surga. Lah iki kira-kira kelambiku, celanaku, jaketku ngene iki. Ana sing njopo ah. Bekne ana bidadari ngono njopo ngono lho. Wis lah, tak dhisik lur. Bisa tutup insyaallah. Oh shit. Tutup sih. Titik Tanggungnya menggoda. Ini main ke atas. Tak kasih. Kasih lur. Sugar. Guys, balik sih lur. Sik, periksa sik kontakku iki mau nak kagak. Oke aman. Apik wis lek kontak iki kok ono. Mosok tutup peda sing tak tumpaki, mosok peda sing tumpaki aku. Tak jonjong ngono lur. Longsor tadi. Itu semen lur. Iya itu semen. Oh iya cik. Gak ngindari longsor ya. Ngindari longsor. Rasanya wendeng yang mari atus ya. Kayak dipijati 10 bidadari lho wis. Bahaya dah. Perjalanan yang panjang. Wih, nongko. Dia nak wait nongko ni. Tak bosok dek, emang. Harap hati-hati, jalanan licin.
Muni nih loh enak. Nging. Ngono. Jadi gak perlu musik nyeneng alam tuh. Ngrungokno alam guys. Refreshing healing lho tuh. Oh tak rasa tenang ngono. Ngono kok ono wong-wong sing nepang-nepang hutan. Demi nafsu dunia. Iya nek iwak lho. Kolame wong iki paling. Yo. Ketok iwake. Oh iya kok lami kata kota Jarno lah. Oke, alhamdulillah. Tutup lur. Berhubung lali kang gowo apa ini? Kang gowo cebok ya wis. Di oles-oles noe. Los. Terus mending ketok gak terus nemen lah lur. Timbang kok ngene. Rowo suka ngene. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young, it has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. Oke lur, sampai di sini perjalanan kita. Next, tunggu konten menarik berikutnya lur. Oke. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Cek tambah semangat dulu regi. Tak cak nang gen-gen. Yo wis, alam-alam lah pokoknya tukang gas, tukang gabut. Pokoknya intinya berpetualang lah konten gue. Wis pokoknya follow gratis. Oke. Suwun lur. Assalamualaikum.